kang unggul bakal kawijil marang pakarti niro lan sawene kagungan pamanggih yen maca pan maca makrifat mangkono ana benere kawruh makrifat iku kang sinerat seraji ningit yo wujute yo maca pat lungit basan Nora kanggo bocah-bocah nadyan tuwa kudu pono ngaji kawruh ngilmu agama iki padha maknani tembung maca pat tunggal ingkang wonten ingkang mastani maca pat iku maca sifat sifate dhewe diwaca wonten ingkang mastani maca pat niku nggih maca makrifat jalaran wonten kawruh maca pat ingkang dipun singitaken wonten ing maca pat wonten ingkang mastani maca pat niku maca limpat tegese kudu pinter macane peruh maknane lan pinter nembake wonten ingkang mastani maca pat niku maca papat-papat jalaran diwaos patang guru wilangan papat wonten ingkang mastani maca pat niku maca nrajupat jalaran duk rikala ing nguni menika nek melekan kangge napa kemawon kangge pager-pager omah kangge ngusir barang halus utawi manggili barang karo griya ingkang angker menika maca pat menika patang kenduru menika dipun gawe kados ngaten iki lajeng ingkang dipun tembangaken menika iki donga dajipun kidungan ingkang mawi mantra utawi donga dados pinten-pinten maknane tembung maca pat menika dene lersipun kados pundi dalu menika sampun rawuh pepunden kula lan panjenengan sami sesepuh saking Kraton Mojolergi Bojonegoro kula percados meskipun genah pengen kabeh dalan Bojonegoro niku duke nguni wonten kraton ingkang dados bisanipun Angkring Darma inggih menika papan asal usulipun Bathik Madrim medhinipun nggih mumpuni sanget pramila kula suwun Syekh Darmaning Budi dawuh sabdotama saking Eyang Surya Negara kula sumanggaken sumangga